Sing ono dene bareng-bareng padha kaya labur langit mana si geni ya sing ono lekan tutupe atau riko ono tutupe tapi koyo dene getang kita boselente walah deson sing riko kabeh wis suwe adinyo para grageni matung ibu segudang asing di koperan bagai golek lingane uyah kok segoro sing ono dene bareng-bareng padha kaya labur langit mana sigati yo sing ono lekan kutupe nomor riko putus ada di koyo dene getang ditabur selengke walah sesuk sing riko kabeh wis adino parane grageni matung ibu atau segudang asik di koperan bagai golek lingane